Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kaifa hale kepriye yusyriku bisa mencorong apa qalbun ati suwarul akwani kang utawi gambare kabeh makhluk muntabi'atun iku kanthil fi mir'atihi ing dalem pengilone ati. Qalal musannif kaifa yusyriku qalbun, bagaimana hati akan terang benderang, bagaimana hati akan memancarkan cahaya suwarul akwan, sementara gambar-gambar makhluk, rupa-rupa makhluk muntabi'atun fi mir'atih, terpatri nempel di kaca cermin hati. Tegese mbok kaya apa oleh bisa padhang ati ing hale rerupan kang liyane Allah iku kanthil ing dalem kacane ati. Apakah mungkin hati seorang hamba itu bisa terang benderang, bisa tidak gelap gulita ketika gambar-gambar makhluk masih nempel di kaca cermin hati? Makanya muhal, tidak mungkin. Maka siapa yang ingin hatinya terang benderang, hatinya bercahaya, tidak gelap gulita, padang atine, padang pikirane, padang rizkine. Aslinya dunia ini tidak pusing, yang memusingkan itu hati kita sendiri. Aslinya dunia ini tidak buntu, mencari rizki itu tidak dianggap koyo wong nangon kegelapan nggih, meraba-raba. Mengapa kita menjadi gelap? Ya hakikatnya yang gelap adalah hati kita. Bagaimana hati kita bisa terang benderang jika gambar-gambar makhluk masih menempel di cermin hati kita, yakni gambar selain Allah yang menempel di cermin hati kita harus kita bersihkan lebih dahulu. Paham nggih? Maksudnya gimana menghapus dari cermin hati bahwa selain Allah ini tidak bisa memberi madarat atau memberi manfaat. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Tidak ada yang memberi madarat, tidak ada yang memberi manfaat. Harus menghilangkan keyakinan dihapus selain Allah itu memberi manfaat atau memberi madarat. Paham nggih? Nek sampean isih ngeyakini fulus ki ndetekke sugih, ya sampean atine ra bakal padhang. Nek sampean di pikirane sampean, di hatine sampean si ono pikiran bahwa anak istri ki ndetekke bahagia, ya sampean ora bakal hatinya padhang. Jadi harus menghapus selain Allah, meyakini niki ten hati nggih,
bahwa la yusibana illa ma kataballahu lana. Apapun yang terjadi itu adalah ketentuan Allah. Ini sing perlu dipatei di dalam hati. Jadi semua keyakinan yang meyakini selain Allah ini ada gunanya harus dihilangkan. La ilaha illallah. Makanya dihapus dengan la ilaha illallah. Tidak ada yang maujud, tidak ada yang manfaat, tidak ada yang berguna, wala amal, wala ilmu, wala ma'rifat apapun. Masih kita duwe ilmu, tetapi Allah ora ngersake dhewe selamat ya justru ilmune dhewe nyilakake awake dhewe. Masih dhewe duwe amal sundul langit tapi Allah ora pangai manfaat ya. Mardudatun latuqbal, amalnya ditolak. Paham nggih? Harus dihapus dari dalam hati. Apapun itu keyakinan. Niku panggonane ten jero apa? Ati nggih, dadi dudu nang lahiriah tapi nang atine sampean. Bahwa ora ono, tidak ada yang memberi madarat ataupun manfaat kecuali Allah. Yang lain itu hakikatnya hanya sababiyah saja. Yang menurunkan air hujan bukan karena sinar matahari menyerap air laut, lalu menggumpal, mengembun menjadi awan, lalu pecah menjadi hujan. Benar, itu teori sabab. Tapi musabbibul asbabnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku hati harus dihapus. Jika hatinya pingin bersih, pingin paham, apapun yang terjadi, murrun wa hulwun, pahit maupun manis, khairun wa syarrun, baik maupun buruk, ghaniyun au fakirun, sugih atau melarat, alimun au jahilun, bodoh atau pinter, ini harus dihapus. Benar-benar dibusek. Resep pertama nggih, meyakini selain Allah. Paham nggih? Hatta gundelan karo guru harus diilangi. Niate gundelan karo Allah. Mengko nek karo gurune mati sampean ora gelem ngamal nggih. Gurune mati sampean meninggalkan thariqahnya atau ajarannya. Dikabeh harus ati sing disawang mung Gusti Allah. Nek sampean sing meyakini duit ki madharati, aku kalau ndak punya uang poseng, yo angel dadi wong sing atine bening angel nggih. Hah? Aku nek duit atine seneng, oh yo angel. Wah, atine ra bakal apa mencorong nggih. Aku nek ana bojo seneng. Bojo ki iso ndadekake seneng, iso ndadekake apa susah. Padahal sing ndadekake seneng susah itu dudu bojo nggih sing ndadekake Allah. Niku kudu diyakini. Allah tudhillu man tasya, tu'izzu man tasya. Walaupun 1000 orang memujimu, Allah hendak menghinakanmu, tiba-tiba hina. Tidak berguna pujian manusia untuk memuliakan dirimu. Walaupun 1000 manusia mencaci makimu, tetapi Allah hendak memuliakanmu, maka tiba-tiba saja orang tersebut menjadi mulia. Tu'izzu man tasya, tudhillu man tasya. Paham nggih? Ketika orang meninggal dunia, ya bukan karena dicabut Israel, tapi memang itu kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanpa Israel pun orang itu akan bisa meninggal dunia. Makanya kaifa yusrid qalbun suarul akwat, bagaimana hati akan terang benderang, gilang gumilang apabila
gambar-gambar makhluk muntabi'atun fi mir'atih, masih terpatri, masih menempel di kaca cermin hati. Jadi harus dihilangkan dengan la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la maujuda illallah, la manfaata illallah. Tidak ada. Paham ya? Tidak ada manfaat, tidak ada apapun kecuali hanya atas kehendak Allah. Kau sidik harus diyakini. Atimu kok isi meyakini sego ono manfaate ngei wareg ya ora bakal bisa padhang. Paham nggih? Sego niku ndedekke wareg manfaate. Niku keliru. Sing ndedekke wareg sego apa Allah? Sing dedekke kowe ra mangan sego mangleng-eleh, sing dedekke sampean ra mangan sego apa Allah? Niku harus ditata di dalam hati, aja musyrik karo sego. Mun ndak la ilaha sego nggih. Paham maksudnya? Kowe ra mangan sego sing dedekke ngeleh ya Allah. Dudu krana ora mangan sego. Kena bae ora mangan sego wareg, cacak kowe mangan poong sak cedheng ora wareg. Menghasilkan wareg tidak harus dengan sego, makanya kowe syirik karo sego iki mulai diilangi, aja semego nggih. Mangan ra kudu sego. Roti kena, poong kena, telo kena, kacang ijo kena. Nek kowe yakine karo sego mandek, ya kowe atine ora bakal padhang. Wong sing meyakini sego itu memberi manfaat karena segonya. Nah, sing bener nasi itu memberi manfaat karena dikehendaki oleh Allah. Paham nggih? Masih yo sampean mangan sego Allah ora ngersake wareg sakit napa mboten? Sampean lara tipes, ana virus salmonella typhosa, pakane sego malah mutah belekke metu. Malah wetenge lara apa ora? Pakane sego malah wetenge ra ngena rasane wong Allah ora ngersake. Paham nggih? Niku contoh. Ana wong nang rumah sakit ora mangan sego turu tok diinfus tes. Ternyata dia kuat hidup selama 1 bulan tidak mati. Sing tonggoku bar mangan sego berkat mutah sisan mati. Berkate moro dhewe maksudnya tenene moro melu walimah berkate cangking dhewe buka dhewe pangan dhewe kloloten dhewe ngledak dhewe mati dhewe. Lalu kowe meyakini sego berkat iki ndedekke mati? Hah? Wah tonggoku mangan ku temenan nyerang ngapusi. Lah ulun ngono. Mesti nggawa berkat lah kok berkate dipangan kok. Kemudian sampean meyakini nek sego berkat itu mandoroti ndedekke mati. Keliru napa mboten? Atau sijine mangan sego berkat wareg meyakini nek sego berkat iki ndedekke apa? Keliru sampean. Nah, ini keyakinan yang perlu dirubah. Paham nggih? Ibadah rezekine mek lancar. Duit ndedekke bahagia. Duit sing duit akeh bisa ndedekke bahagia, tapi yang menjadikan bahagia bukan duit, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku harus dihapus. Suwarul akwat, gambar-gambar makhluk. Apa meneh kemandel karo mantan nggih, tanpa dirimu aku. Butiran debu nggih misale. Pacare mati ya urung genep 40 dina wis luru maneh nggih. Niku sebuah contoh saja. Niku di kolbun bukan di lisan. Nek telenang lisan malah ku tandane wong dhaful yakin, dhaful iman. Sithik-sithik Allah delahi lisan niku tanda orang tak mampu.
Mas sampean tonggone wis sugih sampean kok sing melarat bae Mas. Lah berarti wong Gusti Allah ngersake kok kuwi. Dadine sithik-sithik Allah deleh nang lisan iki tanda wong apa tak mampu. Mas sampean ngobati aku kok ora mari-mari Mas. Lah berarti karang Gusti Allah ngersake kok kuwi. Padahal awake dhewe pancen sing ora apa mampu nggih. Niku deleh ten jero ati. Tidak ada yang memberi madharat, tidak ada yang memberi manfaat kejaba dengan kuasa kehendak Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Malah bahkan wis tingkate ketik kaya Syekh Jalaluddin Rumi menurut ilmu medis hidup itu karena dalam tubuh ada darah. Darah niku misalnya rata-rata per wong niku ana 5 cc nggih. Menurut ilmu medis misalnya ada itu tergantung tinggi badan, tergantung berat badan, tergantung umur. Paham nggih? Semakin lemu ya darah semakin akeh. Tak gawe gampang. Misalnya setiap manusia ini darahnya 5 cc. Iku Jalaluddin Rumi memanggil para dokter ahli bedah agar menguras darahnya. Lalu darahnya dikuras, semua wis tanda tangan nek mati ora pak nuntut nggih. Setelah darah habis, beliau berdiri kemudian menari tari darwis nggih nek wong Indonesia kekeliruan. Paham nggih sufi ora nari-nari. Iki diarani tari apa? Tidak ada hubungannya karo sufi nggih, sufi nari ra apa, tapi nek nari udah mesti apa? Sufi nggih, diarani wirling darwis utawa tari apa? Darwis. Lalu Jalaluddin Rumi menari. Ia mengatakan saya hidup bukan karena darah, tapi Allah lah yang menghidupiku. Mung sampean aja tiru, paham nggih? Sampean wis separo wis cok sirewes apa? Kliyengan nggih niki keramate Syekh Jalaluddin apa? Rumi nggih betapa selain Allah telah lenyap dari dalam hatinya. Secara lahiriah nggih biasa. Paham? Apa bae? Secara lahiriah ya kadang sugih. Imam Syafi'i niku biyen nganggep nek ulama sugih itu tawakale karo Allah burung top jare. Ulama kalau kaya berarti hatinya belum benar-benar tawakal karo Allah. Karena Imam Syafi'i niki miskin, dari kecil miskin, yatim. Dumadaan ternyata meguru ring Mekah gurune miskin-miskin. Sufyan bin Uyainah, Muslim bin Khalid Az-Zanji. Itu orang-orang yang miskin-miskin. Ulama niku akeh miskin. Syekh Nawawi Banten miskin nang Mekah, wis nang kontrakan sakodare. Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi wis mutu gawe kitab urip sak tetahe. Imam Ahmad Ibnu Hambal seumur hidup nang jero penjara nggih. Miskin-miskin ulama niku. Tapi pikirannya berubah ketika beliau sowan rengon Imam Malik. Betapa Imam Malik itu sugih-por. Wong weruh gerbang iki wis keder nggih. Tur penasehat raja meneh. Nah, Mekah ke Madinah itu sangat jauh. Sowan sing metu khadime. Jenengan sinten Mas? Kula Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Mau apa engkau ke sini? Mau ketemu Imam Malik? Sudah janjian belum? Alamatnya mana? Keperluannya apa? Dari Imam Syafi'i. Wong kok pejabat. Ora kaya guru sing nang Mekah begitu. Assalamualaikum langsung buka ahlan wa sahlan. Bali ora ketemu Imam Syafi'i. Padahal Mekah Madinah. Akhirnya ngubungi koncone sing gubernur Madinah. Jaluk surat kata pelece. Setelah gawa surat ki surate di gawa pengen jaluk waktu ketemu Imam Syafi'i.
Imam Malik, Imam Syafi'i ingin ketemu Imam Malik. Jadi gubernur kota Madinah domongi Imam Syafi'i, tolong saya diantar ke rumahnya Imam Malik. Mungkin kalau dengan perantara pejabat saya cepat ketemu. Yang teko dhewe ra ketemu. Jadi gubernur kota Madinah, lebih baik aku menemanimu berjalan dari Madinah menuju Makkah daripada aku disuruh menemanimu ke rumah Imam Malik. Nyong podo bae gentar caranya. Saya ini orang besar, tapi ketika saya di depan gerbang pintu Imam Malik, saya menjadi orang kecil. Jadi ojo nganggep nek njauh teraku langsung Imam Malik nemoni wis. Cara kasare gambling bae, gambling iki bahasa Jawane apa? Cek bumbung wis bejo-bejonan, bismillah wis sowan. Setelah sowan diberi waktu Imam Syafi'i karo khalifah atau gubernur Madinah. Sowan bareng Imam Malik membaca suratnya. Tujuanmu apa aksini? Pengen ngaji teko wae ngaji umum cara kene malam Selasa Rebu. Ora kudu ketemu yang privat khusus ngaji wae ngaji teko. Umum monggo nek Pak ngaji. Dadi nek Pak ketemu Imam Malik nek ora janjian sih ora bakal apa ketemu. Akhirnya Imam Syafi'i, saya ingin mengaji muwatta kepada engkau wahai Imam Malik. Ya wis teko nek malam Selasa tidak. Saya sebelum berangkat ke sini saya sudah menghafal kitab Muwatta. Jadi saya ingin disemak jenengan saya maca Muwatta. Kaget Imam Malik. Ana iso luru ilmu level 1 iki kok kuwi. Kitab wis dipelajari sowan ringon guru nang ngarepe diwaca diapalke tinggal aja hukum qabil tu. Ilmu level 1 sing ditiru ra angel nggih. Nek level B ya setengah-setengah, nek level C yang ngangkelu ra entuk kaki tahunan nggih. Wis belajar sih. Saya sebelum belajar ke Mbah Yai saya sudah belajar Futuhatur Rabbaniyah. Saya sudah belajar hikam, saya sudah belajar Tanwirul Qulub, saya sudah membaca Jami'ul Usul fil Auliya, ya sehingga Mbah Yai pun tertegun. Jenengan durung malu toreko. Nyong wis hafal silsilah toreko Mbah Yai. Di mana saat itu silsilah toreko Mbah Yai menjadi hal yang tabu untuk ditampakkan secara umum kecuali untuk wong-wong sing wis melu apa toreko sing titik umum untuk ditingali wong kan usulku karo Mbah Yai. Paham nggih? Jenengan kok sapal wis reti kuburane Mbah Abdul Ghafur nang kono ya nganggo akal tak selidiki sik. Paham nggih? Sama Imam Malik ketika mau guru sapal Muwatta. Taman kena Pak ngaji karo aku sak jam kula badhe ngaji kam tapi nyuwun sak jam rampung kula pun hafal tak semak ndelok Mbah. Niku bangsa wong luru ilmu level apa? Level A nggih. Kato SD lu tapi ya wis hafal wis dipelajari. Paham nggih? Akhirnya Imam Malik pun tertegun dengan kecerdasan Imam Syafi'i. Panjang hebat kowe. Setelah berguru lama, Imam Malik mengantar Imam Syafi'i ayo ke Baqi. Baqi itu zaman dahulu terminal bis, terminal kafilah. Saiki lho ngono bis zaman biyen nggih. Terminal kafilah. Disangoni Mas karo Imam Malik. Duwe Mas, duwe duit. Engkau pergilah ke Kufah. Engkau telah selesai berguru ilmu hadis dariku, maka pergilah ke Kufah menemui Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dia adalah murid Imam Abu Hanifah, ahlu ra'yi, ahli logika. Disangoni, ditatake travele, Grab apa Gojek nggih mangkat Imam Syafi'i tertegun. Guruku alim-alim sing melarat ora tau ngeki nyong kaiki. Sing tak suudoni sugih malah ngeki emas nyangoni duit. Berarti wong pancen kudu sugih pancen. Pikirannya berubah setelah ketemu Imam apa? Malik. Sing gurune biasa-biasa wali yo sugut omahe gedhe nggih. Makanya aja kaget ngono kiai-kiai madzhab Syafi'i gitu kedunyan. Masalahe padha seneng apa?
sugih nggih. Akhire sowan rengon Kufah Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani niku guru apa murid Imam Abu Hanifah. Sing ngongkon Imam Malik, referensine Imam Malik. Kan Pak guru karo sapa sowan guru dituduhke nek Pak guru wong alim setelah kunang Kufah iki kowe menduwe pemikiran logika. Ternyata Muhammad bin Hasan niku nek ngitung dagange nang ruang tamu, duwite sak meja tur emas. Imam Syafi'i, Imam Malik wis sugih kowe ngungkul edan maneh. Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani ngitunge nang meja duwite emas klothak-klothak. Wong riwayat weruh nek Syekh Muhammad bin Hasan sing ngitung apa duit utawa hadiah amplop ti wong ngitunge nang meja. Imam Syafi'i ulama model apa maneh? Ahli logika, ahli dagang, duwite ngitunge nang jugan meneh dipamerke. Kerentek kuwi Syekh Muhammad bin Hasan kondo. Sampeyan saking pundi? Saking Madinah. Niki surat saking Imam Malik kula kan ngaji karo jenengan. Ya wis aku tak ngitung duit sik Leo. Ngitung duit tinggal ngitung duit. Karo atine suudon ini guru model apa ini? Akhirnya duitnya diparuh. Wahai Syafi'i, ini uang dituntun ke wong Baghdad sing tukang zina, tukang tenggeng, tukang maling. Mek duwite iki nggo maksiat jarine. Ampun saya ampun saka saeten jenengan. Duit luwih manfaat nang jenengan nggo ngurusi fakir miskin, nggo ngurusi masjid, nggo ngurusi madrasah. Lah iya makane rasa suudun duitku akeh nggo apa? Wong alim kudu nguasai duit timbang duit dikuasai wong fasik nggih. Kaya ngono seneng-senenge bondo niku nek di tangan orang yang soleh. Pasti ditasarufke nang ngono sing apik. Niku sebuah contoh saja. Bapak tiru ngitung duit nang meja duit ra ono sak meja. Imam Malik wis ngidap-ngidapi sugih kamu guru karo Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani luweh ngidap-ngidapi mana ngitung emas nang ruang apa tamu ora kuwatir digarong. Masuk sak meja, zaman duit kan emas, paham nggih? Dinaron wa dirhaman. Makanya madhab kemudian para ulama madhab Syafi'i ini gitu seneng berpolitik. Ya kekuasaan kudu dikuasai wong alim. Kemudian digunakake nggo negake syariate Gusti Allah. Wong alim kudu nyekeli duit. Karena duit nang wong alim mesti akeh manfaate. Lagi semenjak Imam Syafi'i berpikir berarti wong alim ini kudu sugih pancen kudu nguasai apa kekuasaan ini tobat Imam Syafi'i suudzon karo kiai sugih dene ketemu imam apa nemoni iki angel kudune apa janjian ngungkuli apa pejabat ora janjian delok kaya ora bakal apa temune nggih niku sowan kon meguru karo Syekh Muhammad sapa bin Hasan Asy-Syaibani luwih edan mana ngetungi duit nang ruang apa kamu ora tedeng aling-aling demi diglendeng kiai kok duit akeh nya iki ono dundung wong sing tukang nyawer wong nyawer kan karo penyanyi 5 juta kelas nge kiai 500.000 dundat-dundat nggih nah seket we tak gawak wis seket ora nemu-nemu iki ya. Ada daripada duit dicekel kowe nggo kok kuwi apa nggo nyawer mrono nyawer mrene salah apa ora mboten tapi mestine luwih manfaat nang tangane wong sing saleh. Akhire Imam Syafi'i leres duit niku luwih leres dicekel jenengan timbang kula kon ngedum-dumke karo gahap ki pelacur nggih kon dum-dumke karo maling kok malah nggo maksiat tok. Kon ngedunke wong tukang judi malah nggo totoan. Lah wis makane kowe anteng bae rasa suudon nang banget duit care. Niku. Paham maksudnya nggih? Saiki weruh wong alim sugih to suudon kedunyan kaya apa. Nah, mukane kiai-kiai madzhab Syafi'i niku nek ana proyek to semangat. Gus-gus apa kiai niku seneng proyek solar, proyek pemerintah.
Nah, akhirnya kedunyan temenan, padahal kono kedunyan poe kedarung reme blong kedarung apa munine anut Imam Syafi'i. Donya kudu dikuasai wong sing ngalim, wong sing saleh. Carane zakat priye, carane sedekah priye, carane muamalah priye, nang tangane wong ngalim kan duit niku luwih apa? Luwih manfaat. Paham nggih? Niku contoh. Makanya jare Mbah Yai Mustafa Bisri zaman menangi Mbah Maharus Ali Lirboyo niku nek nebaske tebu ngitungi duit nang meja santri sing kon ngitung. Duit akeh dipamerke santri iki duit akeh. Santri sing suudzonan iku sampeyan wis payah apa? Suudzonan. Kiai niku nyentrik temen ya pancen. Mazhab Syafi'i niku biye Imam Syafi'i pemikirannya ulama top ki sing fakir, qanaah, nrimo. Tapi dongeng guru ring Madinah weruh lawang itu wis apa? Paham nggih? Berpikir nyong kudu kerja, sregep kudu ndonga temenan, ampuh nek sugih duwe apa? Kekuasaan. Itu lahiriahnya. Paham nggih? Orang yang neng jurune wis Allah kabeh njupune nglemprot turune nang isor buruk. Kudu tasawuf barane tak sanggup nggih. Wong ki kalbun urusan apa? Ati mugane Allah niku cantel kene kemandile nang ati. Nek dele nang lisan malah jare Imam Haddad kuwi ndedekke tanda wong sing dhaful yakin, keyakinane lemah. Sampeyan kok ora juara ki prisa lha pripun ngarang Allah ngersake kaya ngoten. Mandek yang lemah napa mboten? Wong niki kalbun dari dalam hatimu dibusek meyakini ada makhluk apapun itu yang memberi manfaat atau memberi madarat. Yang memberi manfaat, yang memberi madarat, yang memberi hasil positif, memberi hasil negatif adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya dibusek terus la ilaha illallah, dipukul terus, dihapus terus supaya hatinya bersinar sampai paham nggih, meyakini sing dedekke urip awake dhewe niku duruh, tapi sing dedekke sinten? Allah nggih. Sampeyan ora ono duit sik pusing ora? Hah? Nun? Terus nek ono duit pusing ora? Padha bae lah terus sampeyan karepe priye? Hah? Awi kebutuhan meraja lagi kok. Sampeyan duit, sampeyan ora duit pusing ora Nas? Hah? Pusing. Nek duit pusing ora? Hah? Non? Temenan? Hah? Lagi saiki duit ora kowe? Hah? Temenan ora? Hah? 1000 pira duwe? Itu nyetak kok itu nggawa apa ora? Duit ora? Hah? Hah? Nang omah ora duit? Hah? Temenan ora? Hah? 1000 rupiah ora duwe? Hah? Terus nek duit ora pusing kok iki, Pak? Apa sih butuh pusing? Ora nyandak kabeh asale. Non, sampeyan tak ngrasake duit ora? Pusing ora? Hah? Non? Hah? Temenan? Paham nggih? Jadi orang duit pusing niku hakikate sing gawe pusing niku dudu duit pancen Gusti Allah sing ngersake sampean apa pusing sebagai apa ujian misalnya sing gawe niku apa atimu dhewe. Lah nek atimu onone Allah tok ya ora ono seneng ora ono susah kejaba
saking Allah kejaba sartane Gusti Allah. Paham nggih? Keyakinan-keyakinan sing meyakini selain Allah ini harus dihapus. Cari nang syarai kopi. Jadi hampir sih tak terangi sampean iki. Hah? Kaifa yusriku qalbun suwarul akwan, bagaimana hati bersinar sementara gambar-gambar selain Allah akwan di makhluk muntabi'atun fi mir'ati masih terpatri. Ono kelakon kabeh yo ora kae. Sak pahit-pahite kelakon ki sampean mlebu penjara ora kae iki. Mosok ora metu wae, paham nggih? Kene bojoku mati iki mampukah saya hidup? Nanti kalau suami saya, kalau istri saya meninggal dunia itu saya bagaimana? Ternyata meninggal temenan ya ora kae iki. Apa bojone melu nyungsep ring kuburan dulu ora? Hah? Wis kelewat ya wis ra kae iki, hari-hari berlalu kon mati wegah. Tambahan duwe wong tuwa, ngene wong tuwaku mati iki aku priye ya? Ternyata wong tua udah mati ya ora kae iki ora ali. Hah? Berjalan wajar maksud ndek urip kudu wong tua. Paham nggih? Biye ya sik cilik wong tuaku mati uripku priye. Ini kudu dihapus dari hati, bukan nang lisan sithik-sithik bismillah illallah. Malah nandhake wong apa? Wong lemah nggih. Dele nang jero apa? Ati. Qalbun pahit maupun manis. Gue meyakini air itu bermanfaat menghilangkan haus. Ya ora bakal padang hatimu. Paham nggih? Sing detekke air iki menghilangkan haus apa? Gusti Allah. Nek Allah ra pandedekke kowe tambah ngombe tambah ngorong kena. Ngandel kowe minum banyu laut tambah ngorong ora Mas Badi? Iya. Hah? Allah iso ngresake. Paham? Lengo iki dedekke sumber api mengeluarkan api Gusti Allah iso netokke geni nang dhuwur banyu. Bahkan nang jero laut niku ana relung-relung gua sing ana genine kaya sentir padahal nang jero banyu laut. Orang ngantil mesti sampean no, hah? Ngapa ngantil bae? Hah? Ana kawah-kawah gunung di bawah apa? Laut. Mungkin iki ya maune laut juga suatu saat jare titi laut gurau. Wong jare Pantura iki nek padha bae balapan kelelep pinjir iki mersi kelelep ke Pekalongan, masalah kemiringane penurunan kadar tanah wis sangat apa parah nggih. Pantura niku ranking siji Jakarta, nomor 2 Semarang, nomor 3 Pekalongan nggih. Penataan aire dinilai pemerintah paling buruk nggih. Ngarang wonge ditata wegah pinter kabeh. Keminter nek ditata sing kene njaluk ngalor, sing kene njaluk apa? Itu malah dadi kaco balo nggih. Ini balapan kelelep diwe pinjir tilor karo kidul sing paling kelelep dhisik iki nek Pantura ki apa? Pekalongan nek Semarang kelelep kan sing lor sing kidul ana sing dhuwur ngono kan kota Pekalongan. Patang kecamatan wingi wis pinjir kabeh nggih, ha? Balapan kelelep niku nek Pantura kelelep nomor 1 apa? Hah? Yang rusak uangnya dhewe, paham nggih secara ilmiah. Kota tapi bukan kabupaten, ngono kan kota apa? Kalungan. Tapi hakikate sing ngersake apa? Allah nggih kena bae. Kaya Demak sak kampung kelelep sing ora kelelep malah kuburane Mbah Kiai Mudzakir. Sampai saiki kuburane si ono. Niku karena Allah menghendaki seperti itu sing urip do ngungsi sing mati malah ora apa kelelep. Saiki nggo ziarah nggih kampunge wis dadi apa laut.
daerah Demak mereka nggih karena abrasi ini teramat parah. Sing ora kelelep kuburane Mbah Kiai Muzakir si utuh katok nganti saiki. Niku sing ngersake sinten Allah. Tidak mesti air datang harus tenggelam. Sing nenggelam ke hakikate Allah. Niku ten jero ati kudu dipatri kaya ngoten. Ketika sampean mati ya sing ditekke mati kudu santet, kudu tenung, kudu jin setan bedil periprayangan apa penyakit nggih. Sing ditekke ya sapa? Allah niku ten jero apa ati. Pokok nang atimu anane Allah tok. Tidak ada makhluk sing kamu yakini bisa memberi manfaat atau memberi bahaya. La yusibana illa ma kataballahu lana. Tidak mungkin aku terkena sesuatu kecuali paham nggih? Atas kehendak atau telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kunci pertama jika hatimu pingin nyambung karo Allah. Kunci pertama jika hatimu ingin terang benderang untuk futuh kebuka buak kabeh dari relung cawan batinmu selain Allah. Paham nggih? Wis ora ono sing iso ngeki manfaat, ora ono sing iso ngeki apa maudhara kecuali atas kehendak Allah. Paham nggih? Duit karo bahagia ora ono hubungane. Bahagia belum tentu karena duit, duit belum tentu membikin apa? Bahagia nggih, dengan duit-duit stres kena. Duitnya tambah akeh, tambah apa? Stres. Niku sebuah apa? Contoh saja. Kaifa yusyriku qalbun, bagaimana hati bersinar. Suarul akwan, gambar-gambar makhluk. Makhluk selain Allah. Swarga makhluk napa sanes? Makhluk. Neraka makhluk apa sanes? Jare wong aja ibadah krana makhluk, nyong krana mlebu swarga. Ya krana makhluk. Sugih makhluk napa sanes? Larat makhluk napa sanes? Suarul akwan, gambar-gambar makhluk mumtabi'atun fi mirati, masih menempel, masih terpatri di kaca cermin hati. Itu kudu diklithoki dibuak ya ora Allah. Paham nggih? Aku iki asale ora pancen kuwi amantu bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Niku sing paling berat. Pancen menghapus paling berat. Iman karo Allah ya, pokoknya Allah ki wujud nggih percaya. Malaikat wis percaya bae malaikat ki ana nyatane mangan poong dadi tenaga nggih. Iman karo kitab-kitab wis percaya nyatane ana Al-Qur'an. Iman kepada para rasul nyatane ana kuburane Nabi Muhammad, Nabi Musa. Iman karo dina kiamat secara teori galaksi Bima Sakti donya iki bakal apa hancur nggih atau menuju kepada black hole atau lubang hitam. Lubang hitam iki coke lubang trompete malaikat apa Israfil murau. Black hole warane apa? Lubang hitam nggih semakin mendekati kabeh kesedot merono. Iki coke bolongan lubangnya apa trompete apa Israfil murau. Gampang, tapi nek wis iman karo ketetapane Allah, kepastiane Allah, itu sing berat nggih, sing detekke ati peteng niku kan karena sampean meyakini ana liyane Allah sing ngeki manfaat utawa madharat. Nek atimu wis terhapus selain Allah ki sing selain Allah itu tidak ada yang mempengaruhi kehidupan dhewe, dhewe ayem tenang, paham nggih? Nang ati tapi dudu sithik-sithik nang sangkem Allah. Kabeh-kabeh apa? Allah ngapusi. Paham nggih? Tele nang jero apa? Ati niku resep pertama. Paham?
Kaya nek duwe HP seneng, bareng wis duwe HP ya tambah pusing, ternyata nek ora ono pulsane ra iso apa tinggu. Dan seterusnya. Itu sebuah contoh saja orang-orang sing wis atine takwa tak tegese tawakal maksud kula sanes takwa niku kemandel karo Allah tok niku. Dia serahkan semuanya kepada Allah. Keyakinan kepada selain Allah, aku tak bisa hidup tanpa pacarku, aku tak bisa hidup tanpa uang, aku tak bisa bahagia tanpa dirimu, dihilangke kabeh. Yang terpatri dalam hatinya Allah, bukan notoreko sing tugase mematri Allah di dalam hatinya. Arane naksya bandinge, naksya kan ukiran, bandi ki apa kuat, diukir yang kuat sehingga tidak ada ukiran lain kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kunci pertama nggih. Paham maksudnya? Maksudnya kon ngelitok gambar-gambar makhluk niku, kon mencopot gambar-gambar makhluk dari cermin hatimu, maksudnya apa yang dicoplok? Nah itu keyakinan bahwa selain Allah memberi manfaat atau menjadikan bahaya. Niku tenati hakikat menang dohir syariat yo seji meneh. Paham? Kok seji iki priye ya seji. Sego sing mlebu ring weteng karo sego sing mlebu ring cangkem wis seji apa ora? Hah? Sego sing mlebu ring cangkem ya sirupa sego. Mlebu ring weteng ya wis dimamah karo untu wis didine apa? Remuk nggih wis luwih halus maneh. Mlebu ring lambung digerus luwih halus maneh. Metu tik dubur jalan belakang diutus sego apa ora? Niku maksudnya kaya ngoten, ora konang jerone Allah ana jerone sempele ada urusan. Ora paham berarti. Ora ngerti Imam Malik, Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani duwite akeh sampean. Itu kerjane apa? Tegep nggih. Ora kok Allah atau anteng. Mereka orang yang paling mengerti Allah. Kanjeng Nabi yo dagang nggih. Apa hatinya Kanjeng Nabi kemandel karo dagangan ya ora. Kaifa yusyriku qalbi, bagaimana hati terang benderang suarul akwan, gambar-gambar makhluk selain Allah, maksudnya muntabi'atun terpatri menempel di mir'atih, bukan bahasa Inggris kaca cermin di mirror nggih. Bahasa Arabe mir'ah. Mir'ah iki kaca cermin hati ora bakal celing nggih kaya kaca pengilane si ana sesuatu sing nempel apa kuwi lebih mau kowe meyakini ada makhluk yang memberi manfaat atau memberi madarat secara dirinya apa makhluk pribadi, makhluk secara mandiri tanpa campur tangannya kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham nggih? Kuwi kudu dikletok sing temenan, terutama kemelaratan ki ndadekake sengsara misale. Nek kekayaan ki ndadekake apa? Seneng niku kudu dihapus. Sing ndadekake seneng susah ya dudu kemelaratan kesugihan tapi apa? Allah niku kudu diyakini sik sing kaya ngoten. Kudu yakin bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul la yadurru rano sing iso mandoroti. Dengan kita berpegang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala niku jerone ati. Ngono atine wis kok tentrem sampean. Kerjane sregep, ibadah yo sregep krana nang ati sing disawang Allah. Kerjamu sregep, ngajimu sregep panjenengke Allah. Dudu Allah tok ngawus jublek nggih. Kok sampean duwe pacar arane indah. Indah-indah tok indah. Dong indah Mas nyontokoke wedhek Mas.
indah. Mas yang bonceng kereng alun-alun Mas indah tempeleng kowe suwi-suwi. Paham nggih? Karang kowe duwe kekasih harane indah, kowe indah. Mas aku tuh kok kelambi kerjane sregep aku nunggu kowe kelambi apa? Paham nggih? Mas aku bonceng kepit Mas, ngesuk nabung iso tuku apa? Pit. Niku nek dikire kowe wis bener ora ana wong tarekot males. Paham nggih? Mesti giat dalam hal segalanya. Istiqomah ngibadah, istiqomah apa? Nyambet gawene, istiqomah muamalai dalam bingkai aturan syariat perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Niku sing leres keseimbangan antara zahiran wa batinan. Kari-kari tasawuf juhala nggih. Tasawuf ngawur sallallahu mampir mau Allah ngersake mati masa ora mati. Ternyata mati temenan sing ngersake wong nek ra mangan ki mati sing ngersake ora mangane kok Allah. Hah? Ya Allah, ya kok mati temenan, paham nggih? Allah ngersake nek wong ki mangan paringi wareg kena bubundone nyawa ora mati. Sing ngersake mangan ora mati ki sapa? Allah, aku meco cepet mati ya mangan, tapi kenapa mangan dadi apa? Mayoritas wong mangan ki ora apa? Mangan sing normal ya ora mati. Paham nggih? Niku sebuah contoh. Sampai nek wis kelas hibuyat tes temenan kaya wali-wali duduk ke kandang macan mangan, macan bergerak niku hakikate kabeh sing gerake sinten? Allah ora bakal mangan nyong nek nyong kira ditulis rezekine macan. Wali iso turu nang kandang macan ngorok. Sampeyan ya, aja ditiru. Paham nggih? Niku sebuah contoh betapa hati mereka harus benar-benar Allah tok. Wong sing Allah wis temenanan ya kuwi. Nyambet gawene sregep, ngajine sregep, khidmah karo guru sregep. Sebab sing disawak Gusti Allah. Kalau sampean sik jatuh cintamu, aslinya paling males nonton film ini paling apa? Paling males begitu cintaan yang ngejak nonton film itu semrekut ora, hah? Utawa seneng tapi selerane sampean film malampir nggih. Sementara cintaanmu senenge film Korea, drakor. Drama apa? Oh rasa seneng boyo pacare piye Mas? Apik ora apik mau mengharukan padahal nang atine ora seneng film drakor kok senenge film apa? Malampir nyong. Semprikut napa boten? Kowe gaweane Allah tapi dikongkon Allah nang cangkeme kabeh-kabeh Allah nek Allah ngersake masa ora jalanon nyong liarane jahil apa? Paham nggih? Berarti kowe sik salah memahami karepe Allah. Iku yo mau gawane eling pacar indah. Tapi indah njaluk ter ora mok ter. Njaluk kok ke pupur malah mau pati nggih. Jengkel ora? Hah? Ora kok sing penting jerone Allah, jubune santai iki masa ora. Contohnya Rasulullah, di hati Rasulullah ma fi qalbi ghairullah ta'ala. Di hatinya aku tak ada selain apapun kecuali Allah. Tapi ketika jihad giat nyambut gawene Rasulullah giat. Ngupokorane keluarga Rasulullah ya giat. Kurang apa Rasulullah ya karena atine wis ana Allah temenan. Paham nggih? Jadi sampeyan nek ora mangan mati, tapi sing detekke mati iki dudu ra mangane apa kuwi? Allah. Nek sampean mangan mundur apa? Mundur mati, buntoni nyawa iki mundur mati. Jadi nek muni nek mangan urip salah. Mangan iki mundur apa? Mati. Tapi nek kowe ra mangan mati. Tapi sing detekke mati karo urip iki dudu mangan karo ora mangan. Krana kowe ngajine iki salah paham ra Nas? Malah kabeh Allah semampir ta. Ya seminggu ke mati temenan, paham nggih?
Wong sing ndadekake ora mangan mati ki Allah, lah kok kowe malah ora apa? Ora mangan. Sing koncone siji mangan. Ya seminggu insyaallah urip nggih. Asal keduanya sehat semua, ora duwe penyakit. Sing siji akeh wis apa? Wis matine nggih. Jadi kudu sampean ampun salah paham. Kabeh-kabeh Allah akhirnya deblek ngablu, niku kepahaman yang keliru. Wong kuwi dele nang jero ati. Malah nek ditaruh di lisan menjadikan bukti nih sampean orang yang lemah. Paham nggih? Sampeyan kok ora ranking iki kuwi lah karang Allah yang ngersake yang ranking bek ya. Makle kambing hitam kelemahannya awake apa dhewe. Paham? Nek sampean musuh ngalim pinter, nang apa li kok omahmu kebenjiran? Nang atine nggih ya kowe banyu obah, angin obah, obah musik, segala gerak kehidupan itu digerakke Allah. Atine tapi nang lesane nang apa li kok omahmu kebanjiran, kurang dhuwur diarane wong apa? Wong cerdas menganalisa. Didhuwurke puo nganti 3 meter Allah sing panggawe pinjir ya. Kelebon apa mboten? Hah? Paham nggih? Niku contoh mawon. Jadi resep kowe mek bisa ikhlas, hatimu mek bisa istiqomah cuman sekaro Allah harus dicabut. Ditip X segala keyakinan yang meyakini bahwa setiap makhluk itu mempunyai manfaat atau mempunyai madarat. Harus kita hilangkan dulu. Aku ora duwe pusing nggih, angel wong kowe Pak Makrifat. Aku duwe akeh seneng nggih. Angel Pak Makrifat nggih. Aku iki sik terpengaruh apa keadaan nggih niku latihan. Kula yo urung bisa tapi sedikit demi sedikit mulai kita apa satu. Mun wis mati wis nembe yakin. Bondo sing tak tumpuk ora iso nulungi aku. Anak sing tak keni-keni ora iso nulungi aku. Bojo sing tak sayang-sayang ora iso nulungi aku. Bener ternyata ki sing setia bersamaku iki sapa? Allah tok. Kowe sadar kowe panganteni sakaratil apa maut nggih. Nah, orang-orang sufi iki wis mati saurunge mati. Tegese priwe sadar. Wis paham. Sayang-sayangan kuwi jerone ngerti suatu saat bakal ora iso kaiki layang faumalun wala banun. Bondo donya ora bakal berguna, anak bojo ora bakal ana manfaate. Niku ngerti, tapi kok sregep ngurusi anak, sregep nyekolahke anak ya krana nyenengke Allah kuwi, krana Allah ngongkon wa asyiruhunna bil ma'ruf. Pergaulilah anak istrimu, keluargamu dengan baik, ya diurusi baik. Kok sregep kerja lah karena Allah ngongkon wa batahu min fadlillah. Carilah anugerah Allah. Iki kabeh jerone krana anut perintahe Allah. Mangan dudu krana mek wareg, tapi krana anut perintahe si indah kuwi mau karena indah ngongkon mangan. Kulu mangano sira wasyrabu monggo kekasihku nginum. Paham nggih? Memang Allah ngongkon salat tok. Ono kulu min thayyibat. Kekasihku mangane sing enak-enak nggih, barang mambu aja dipangan. Mesra pura Allah ki. Sayange kowe ora paham Quran nggih. Rutine perintah Allah ku salat, tahajud, poso, wiritan, zikir nggih. Paham? Kowe nikah ya krana nyenengke kekasihmu karena kekasihmu ngongkon fangkihu nikah kowe nikah. Paham nggih? Nyenengke, sampeyan nyenengke hawa nafsu ya nyong barang kowe. Berupa nyenengke apa pangeran. Jalan-jalan ya Gusti Allah iku kondo afalam yasiru fil atau pokoknya jalan-jalan nang bumi. Wanzur kaifa kana akibatul mukadzibin, lalu lihatlah akibat wong-wong sing ora percaya karo aku. Jalan-jalan
delok Fir'aun, delok peninggalan suku Namrud, Gusti Allah ngongkon, paham nggih? Apalam yasiru fil ard, apa ora tau jalan-jalan nang bumi sih, kon jalan-jalan kon mengembara delok-delok. Oh, wong kono ki nek mangan kok iki, wong kono ki kok iki, iki ilmu. Paham nggih? Wah, perintah Allah ki akeh tur asik-asik. Ora ono sing perintah nyoro. Misale kulu minal hadid mangan wesi kowe ora. Tapi kulu min thayyibat, makanlah yang bergizi sing enak-enak. Hah? Klambi apik ya kon nganggo khuduzi natakum. Nganggo sing apik-apik. Klambi sing stil-stil. Gusti Allah niku ora mung sekedar kowe Allah, Allah, tapi apa? Lemes ora paham apa perintahe. Lebih kowe duwe pacar indah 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 moro monggo mas diombe indah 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 monggo mas didahar indah suwe-suwe bawa ke rumah sakit apa jiwa kowe artine Allah Allah tok itu wis for awet kudu memahami diperintah Allah dilarangane Allah walaupun nang jero atimu meyakini sing dadi swarga neraka iki apa Allah dudu krana salatku utawa ibadahku. Paham nggih? Nek Allah ora berkehendak ibadahku ora ono manfaate. Justru malah dadi madharat nggo awakku, ilmuku. Nek Allah ora ngersake malah dadi madharat bahaya nggo awakku. Paham nggih? Sing detekke mulya niku dudu ilmu. Pirang-pirang wong duwe ilmu mlebu bumi, pirang-pirang wong duwe ilmu uripe payah nggih. Paham? Harus paham ora kecewa. Tapi ini ngerti nggih, itu diklothok semua kefahaman bahwa selain Allah ini memberi madharat atau memberi manfaat. Nah, ini mulai ini engko hatimu mulai bisa bersinar, mulai bisa terang benderang dengan cara meluluh lantakkan suarul akwan muntobiatun, gambar-gambar makhluk yang terpatri. Gambar itu nempel napa boten? Gambar niku gantung napa boten? Tegese gantung kita aluk napa boten? Hah? Lah niku diambrolke kegantunganmu karo makhluk kuwi apa? Diambrolke dari cermin apa? Hatimu aja gantung karo duit, gantung karo mantan ora iso move on nggih, gantung karo masa lalu, gantung karo masa depan, dilangi kabeh diambrolke gantung karo apa? Stiker sing gantung nang cermin hatimu hanya karo apa? Karo Allah. Paham nggih? Kemudian berkata Imam Ahmad bin Athaillah Sakandari radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana bihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi ulumi fid dharain ya mujibas sa'ilin. Am kaifa yarhalu ilallah? Bagaimana engkau akan berangkat berjalan menuju Allah wa huwa mukabbalun bisyahawati, sementara engkau terbelenggu oleh keinginan-keinginanmu. Bagaimana engkau bisa berangkat ke hadirat Allah sementara belenggu keinginan masih membelenggu dirimu? Mana mungkin engkau sampai ke Medono dari Kerapiak ketika engkau tidak melepaskan semua keinginan dulu nang omah, si pingin ngembang anak, si pingin nyawang anak, si pingin jiguan karo bojo, si pingin nonton sinetron drakor karo bojo. Ketika keinginan kuwi membelenggumu, ora mau lepaskan, ketekan Medono napa mboten? Hah? Maka sing detekke sampean ora tekan-tekan diwali karena kakean apa? Keinginan. Baru-baru ora kelakon-kelakon nggih, gubet terus. Bagaimana engkau sampai berjalan kepada Allah sementara bermacam-macam keinginan masih membelenggu dirimu? Sampan bisa tekan Medono niku sing ngalahke beberapa keinginan ora Mas Badi? Hah? Aku dene kok kuwi paham nggih. Malam iki aku ki pengin nyate nang warung kono, tapi kok ana solasan. Mangkata ditinggalkan keinginan pengin
Nyate malam iki aku pengin pupuk kawan karo bojoku. Wong kemelon hawane apa? Atis. Iki nek manten sing anyar, manten lawas yo asline piye carane mek kaya manten anyar terus. Manten lawas nyuker-nyukeris. Paham nggih? Bagaimana engkau sampai kepada Allah sementara berbagai macam keinginan. Nah, apa kowe ora mangkat-mangkat ring masjid ketika ono adzan? Kan kowe nuruti keinginanmu. Wong asline mangkat ring masjid ki ora jaminan keinginanmu gagal. Dene tak tinggal masjid keinginanku sugih gagal, ya ora cacak deh. Aku nek tak tinggal transaksiku gagal ge, cacak deh. Ngono ana sing pak transaksi kondo aku sih ring masjid to. Insyaallah nek rezekimu dinteni. Paham nggih? Kowe ninggalke sholat nuruti keinginanmu ngenteni pembeli nggih nganti asar ora ana sing tuku. Melasken apa mboten? Aku dune kowe Pak datang ke Allah, kamu harus melawan semua keinginan yang menghalangimu menuju kepada Allah. Jika engkau ingin sampai ke Medono setiap malam Selasa, ya setiap malam Selasa engkau harus mampu melawan berbagai macam keinginan. Paham Ranas? Nah, iku nuruti keinginan-keinginan ya ora bakal apa tekan-tekan. Am kaifa yarhal, bagaimana engkau berangkat ilallah menuju Allah wa huwa mukabbalun, sementara dia masuk ke orang tersebut mukabbalun bisyahawati, masih terbelenggu oleh keinginan-keinginan syahwatnya. Maksudnya bagaimana? Insya Allah pertemuan berikutnya pada bulan apa? Sya'ban nggih. Wallahu a'lamu bisawab. Ya Rabbana a'tarafna bi annana fatarafna wa annana asrafna ala Allah ashrafna fatub alaina taubah tawsil likulli haubah wastur lana al-awrati wa aminir raw'adi wa firli walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasahiri khillani wa kulli di mahabbah أو صحبة والمسلمين أجمع أمين ربي أسمع فضلا وجودا منا فباكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب والآل والصحب عدد طش الصحب والحمد لله في البدء والثناء.